Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Wa qala ta'ala sing tinggi. Ayat nomor Lu'inal ladzi wis A'udzu billahi minasyaitonir rajim minasyaitonir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Lu'inal ladzina kafaru min bani Israil ala lisani Dawud wa Isa bani Maryam wa dzalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahana amang karim fa'alu labi sama kanu yaf'alun. Surat Al-Maidah ayat 78-79. Lu'ina dilanati sapa alladzina kafaru akese padha kafir min bani Israil saking bani Israil ala lisani Daud ing atase lisane Nabi Daud wa Isa bin Maryam lan lisane Isa bin Maryam. Dalika utai mengkono iku bima asal lan barang kang maksiat sawa akeh nulayani wa kanan ana saking ku ya taduna ngliwati batas sapa wong akeh kanu ana saking ku layatana hauna ora padha nahan sapa akeh nglarang sapa akeh mungkarin saking kemungkaran fa'alu gawe sapa akeh ing mungkar labi sayakti saele makanu barang kang ana sapa akeh ya aluna gawe sapa akeh. Jadi wong kafir saking wong Bani Israil dilaknati karo lisane Daud karo Isa. Apa? Dalika bima asa wa kanu ya'tadun sebab oleh padha nulayani perintah Rasul. Wa kanu ya'tadun ngliwati batas. Kanu layatana hauna mungkarin fa'alu. Nek ana kemungkaran iku ora dilarang. Ya dilarang tapi gak temenanan. Misale ana wong nglakoni riba. Aja nglakoni riba iku gedhe dosane. Paling rendahnya dosa riba iku padha karo zina karo ibuke. Zina karo ibu iku ya apa rek? Jijikan. Lah itu paling rendah-rendahe dosa riba. Lah riba itu ya kaitane pirang-pirang. Sing nulis oleh bagian, sing pelantare, donaturi dan seterusnya. Lah bank konvensional ya wis ngono iku kabeh. Jadi apa sistem riba ya wis dilarang tapi ketemu kono sing tetep nglakoni ya dijarno terusan. Misale wong ku judi aja judi. Engko nang waru ketemu ya ketemu ya gak dilarang wisan. Dadi oleh nglarang gak temenan. Kanu layatana ana mungkarin fa'alu. Dadi ana kemungkaran dijiar tumbar ae, mlane sampean ya ngono.
Lek kate ana kemungkar sampean meneng ae. Ya padha karo iku mau wis. Padha karo Bani Israil sing dilaknati dening Daud, dilaknati dening Nabi Isa. Labi sama kan ya'malun saelele perbuatane wong akeh naudzubillah min dzalik. Terus wa qala jika sabana ta'ala wa qul hakum rabbikum faman safa yu'min wa man safara yakfur. Terus inna atadna lidzalimina naron. Terus surat Al-Kahfi ayat 29. Wa kula ngucap selamat al-haq wa haqiqum mir rabbikum saking pangeran sira kabeh, kebenaran iku teka Allah kabeh wis. Paman mangko ta sapane wong sakal sapa wong fayu'min imano sapa karo iman monggo. Waman senan sapane wong sakal sapa wong falyakur kufur monggo. Tapi ya ada konsekuensinya, gitu loh. Ya konsekuensinya. Ya ayat berikutnya itu mang, ya inna tadna lidzalimina naron akhatabi suratiha. Lah wong sing zalim disediain neraka. Berarti wong sing apa? Ora iman. Innalladzina amanu wa amilus sholihati innalanudhi'u amala minkum. Jadi ora disia-siakan amalane. Jadi ya ada konsekuensinya sendiri. Iman silakan, ada konsekuensinya. Kufur monggo, tapi ada konsekuensinya. Jadi ora kok moro diumbar enak. Iman sak karepe, kufur sak karepe, gak ngono. Tapi ya ada konsekuensi. Apa konsekuensi kira? Akibat dari keimanan maupun kekufuran. Terus fasta bima tu'maru. Terus ayatnya surat Al-Hijr Adra fasta bima tu'maru warid anil ailin Adra 94. Bener ngono ta? Saya cekan. Anil musyrikin tidak anil jahilin. Fasta bima tu'maru warid anil musyrikin. Ana sing anil jahilin ana ya. Fasta mongko terus sira Muhammad bima tu'mar kan barang kang di perintah sira warid anil musyrikin. Mengo sira saking wong sing padha musyrik. Mulane Pak Yai biyen lek pesen ana rewangi terus. Gak ana rewangi ya terus. Disenengi wong ya terus. Gak disenengi wong ya terus. Ana rewangi terus, gak ana rewangi ya terus. Mulane apa kembang turi melok-melok sego wadang sisane suri. Gak peduli wong alok-alok sandang pangan ndelek dewi. Jadi ngono wis perintah apa laksanakan sepenuh hati. Gak ana kendho wis. Mulane ngaji ya gak ngenteni kancane akeh. Ana wong loro ayo ngaji, wong telu ayo ngaji. Wong 300 ngaji. Wong 3000 ya ngaji. Kadang-kadang wong ngono.
Malah wong telu wis gak usah ngaji wis prai ae. Ya ngono. Meneh-meneh sampean dipek mantu karo wong ndi misale sampean kan lulusan pondok, sing arek-arek iku dirambut ana arek telu. Mboten larene nganggo kedhik ngeten ngono. Ya gak ana wong loro budal, wong telu ya budal ngaji. Wong sampean gelem melok ngaji tok lho wis seneng aku. Wis gak usah dikeki apa buruan. Sampeyan melok ngaji tok lho wis seneng. Mulane Pak Yai biyen ngene. Sampeyan kepengin ngaji. Kepengin ora? Pret. Wah ngaji meluncur ngono. Sampeyan kepengin sampeyan iku iso ngaji. Wong tuwa sampeyan kepengin sampeyan iku iso ngaji. Sampeyan kepingin ibumu kepingin bapakmu kepingin. Kepinginane aku luwih gedhe tinimbang kepinginane awakmu, kepinginane ibumu, kepinginane bapakmu sampeyan iso ngaji. Sampai ngono Pak Yai biyen pesene. Dadi kalau terus ngaji wong lurus Pak Yai gak ngono. Ya sapa nek eling sampean Nabi Nuh dakwah pirang tahun? Piro 500? 950 tahun dakwah oleh wong piro? 80. Sama dakwah pirang wulan? PDF 20 dina oleh murid piro ya men? Sekawan. Alhamdulillah. Fasta bima tu'maru wa arid anil musyrikin. Ana sing anil jahilin. Aku sing guru ketemu. Dadi terus apa sing di perintahno. Terus wa qala ngendika sapa ta'ala anjainal ladzina yanhauna anisu wa akhadnal ladzina zalamu bi adzabin baisin bima kanu yafsukun. Surat Al-A'raf surat ke-7 ayat 165. Falaman nasu ma dzikir bi anjaina ladzina yanhauna anisu wa akhadna ladzina dzalamu bi adzabin baisin bima kanu yafsukun. Anjaina nyelametake sapa ingsun alladzina wa akeh yanhauna nyegah sapa akeh anisu saking ele wa akhadna ladzina lan ngalap sapa ingsun alladzina wa akeh dalam pada dolim bi adzabin baisin lan azab kang bahaya bima kanu yasukun kan barang kang oleh pasek sapa wong akeh. Dadi dengan amar ma'ruf nahi mungkar iki iso memberikan keselamatan. Jadi selamatna dening Allah. Pirang-pirang contone Nabi Nuh dakwah pira Mang? 150 tahun diselamatna dening Allah. Nabi Lut sing tanggane tukang apa LGBT diselamatna dening Allah. Nabi Salih kurang jahat ya apa kaum iku diselamatna dening Allah. Nabi Hud
Nabi Musa. Anjaina ladina yad'una anis pokoke sampe nglakoni apik. Ada cara-cara Allah untuk memberikan keselamatan. Misalnya selama sampean gak selamat tapi dipateni ya mati syahid. Ini ya, iki salah satu contoh. Wong ku mulai ngaji. Ndembong dicegat karo begal. Lah muni ngene, sampean kate mateni aku. Tak kira iso sampean mateni aku. Sebab sing iso mateni sapa? Allah. Lah wae dengan lalata ya wis mikir sih, waduh sakti tenan nek ngono. Padahal ya bener kan kalimat iku, Mas. Oh, gak kira iso sampean mateni aku. Dadi ngono tok. Terus iki ceritane kancaku jenenge Amroji. Nyritakno gurune. Dadi ya ngono dirampok. Barang dikekno, bareng ngono ngangkat tangan ngono. Donga ampun donga apa? Rampok iku wedi dhewe malah dibalekno. Dadi dikek ya dirampok kan misale tas ngono dikekno. Tapi bareng angkat tangan kepada Allah ampun donga apa mara rampoke wedi dhewe dibalekno. Terus apa jenengku? Abdul Qadir Jailani. Waktu sik cilik budal ngaji disangoni karo ibuke. 20 dinar. Diwara karo ibuke aja kathik goro lho ya. Dalam perjalanan rombongan kan wong akeh. Sampun dibodo apa? Ngene. Kabeh ya goro sih. Lah rek cilik iku mang umur sekitar 7 tahun tapi wis hafal Quran. Nggo apa kon? Ditudono. Iki nggo dhuwit 20 dinar. Lho kok sampean gak melindungi diri, aku wis dipesen karo ibu aja sampe goro. Akhirnya perampoke sing tobat, ngono lho. Mergo lho arek sakmene iku iso jujur ngono walaupun dalam keadaan berbahaya. Jadi perampoke akhirnya malah sing tobat. Akhirnya dadi rewangi dadi kancane. Iso sampe nglakoni. Insyaallah. Dadi awan nyelametno wong sing yandauna anisu wa akhadna ladina dalam biadzabin faisin. Ya pirang-pirang contone nglakoni kedoliman di ada Fir'aun. Ya adabe. Kaum Ad, kaum Samud, kaum Nabi Lut, kaum Nabi Nuh. Pirang-pirang kaum Nabi Muhammad. Gak kurang. Cerita ya akeh, contoh ya akeh. Jadi nek wong iku amar ma'ruf nahi mungkar akan diberikan keselamatan oleh Allah. Wal ayatul lan utai bira-bira ayat fil bawin dalam babi kasiratun wakeh hadis apa ayat-ayat sing berkenaan dengan amar ma'ruf nahi mungkar akeh ayat liyane iku maklumatun kanthi warwi. Jadi pirang-pirang ayat yang menerangkan tentang amar ma'ruf nahi mungkar. Nah ini zaman wis ngaji ru ilmune delok kemungkaran ya aja meneng ae ngono lho. Cegah walaupun hanya dengan omongan. Kadang-kadang omongan ngono ya wis akhirnya sampean kok dicap radikul ya. Teori omane. Wis biasa ya radikal iku mang. Kolot ngene gak oleh
Apa dalil bagi keselamatan manusia itu sendiri ini loh, larangan itu memang. Tapi kita terangno kan? Apa? Masalah wudu, mandi junub. Sampeyan gak nglakoni, sapa sing rugi? Awake dhewe. Lah iki nyata contohnya kan wong wedok sing haid iku keringet iku beracun, darah yang keluar itu ya beracun. Gak mandi silakan, sapa sing rugi? Awake dhewe. Lah aturane kan wis mari kaite kongkon adus katik, adus keramas, gak terima adus biasa, adus keramas, adus gak cuma adus biasa. Nah itu bagi kemaslahatan manusia itu sendiri, ini loh. Bagi kebaikan manusia itu sama diperintah sholat subuh yang ngono bagi kemaslahatan manusia itu sendiri. Ojo kali turu mari subuh sama langgar, sapa sing rugi? Awake dhewe. Karena bahwa tidur setelah subuh itu menimbulkan ada enzim, ada hormon yang keluar. Di antaranya ada hormon kortisol. Nah itu ngerusak ini loh. Salat dalu sama gak salat dalu terus turu tok delok nek tangine esuk nek esuk mari jam 6 jam 7 lak nglugruk ngono. Ora nglugruk aman. Kayak wedhus kok wedhus apa? Kayak pitik katuken. Tapi lek bengi salat dalu delokan wajahe ceria, gembira. Lane aja kathik gak salat dalu. Rugi ngono lho. Rugi fisik maupun waktu ngono. Ya. Jadi ketika kita melakukan kebaikan, manfaatnya nanggone awake. Sebaliknya melakukan kejahatan, faman sa'fa yu'min wa man sa'fa yakfur. Tapi ya wis disediani masing-masing. Inna tatana lidzalimina naron. Sebaliknya Nabi Muhammad salih disediani swarga baik di dunia maupun di akhirat. Di dunia ya uripe ya enak. Sekian ngaji kita, semoga memberikan kebahagiaan pada kita. Amin. Allahumma faqina fiddin, amma faqina fiddin, faqina fiddin. Doa pagi hari. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaika nusur. Orang tua Rabbi firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala abdika wa wa'tuka mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu aqulu laka bi ni'matika alayya wa aqulu bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Terus Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi shay'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas samiul alim. A'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa alihi washabihi ajmain. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina sabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa taj'al fi qulubina ghillan lil ladziina amanu rabbana innaka ghafurur rahim. Rabbana ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minat ahya'i minhum wal amwat. Rabbana afriq lana sabra sabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama.
Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kafaratul majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.